Perjalanan di sini sangat sepi sekali ya teman-teman. Ini teman-teman bisa lihat sendiri, ini di sekeliling saya ini tuh hanya pohon pinus. Jadi ini akses utamanya. Ini jalannya masih tanah. Bila kita melihat sekilas, terlihat seperti hutan belantara yang tak berpenghuni. Namun bila kita melihat lebih dalam lagi, kita akan menemukan kampung yang sangat terpencil dan juga sangat tersembunyi di tengah-tengah hutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Sunarto. Semoga hari ini kita semua diberikan kesehatan serta kelancaran rezeki. Dan hari ini kami berada di Desa Tuwon yang sangat jauh sekali dan juga sangat tersembunyi. Jadi hari ini saya berada di dekat rumah warga dan kami akan mencoba ingin bertanya-tanya seputar di wilayah ini. Oke, ikuti terus petualangan kami. Badhe tindak teng Tuwon niku gen napa nggih mriki? Niki nggih. Oh. Berarti mriku tesianten biyane napa mboten? Nika tunggal kalih 3 tesian. Oh, tesianten 3 nggih. Nggih. Lah niki sing pundi niku? Ini mendeti Lombok kayak pun beto bakal wau. Niki enten pinten kakang kirang langkung? 16 kakak. Oh, enten 16 kakang nggih. Tapi niki listrik pun dugi mriki nggih. Niki insyaallah kepun nek niki tesih gantol. Oh, tesih gantol. Tiang-tiang pun dugi mriki ngoten nggih. Nembe kabele. Rumah di sini jaraknya cukup jauh ya teman-teman. Jadi dari rumah sana terus nyampe ke sana, terus juga ada lagi yang di bawah di sana. Jadi ini jaraknya lumayan cukup jauh-jauh. Pas, wih. Lucu banget son. Derek langkung ya Mas ya. Iki tesianten rian ya mriku. Enten Mas niki setunggal kalih 3 sekawan. Wonten sekawan mriki. 5 Mas. Gangsal. Jenengan tapi mriki nggih. Nggih mriki asli. Griyane pundi? Grene mriki Mas sing ngandhap niku mriki. Sing mriko wau. Nggih sing enten kilane enten kolame. Nggih. Etane niku. Oh, nggih. Niki jenengan kertas mboten sejarahe awal mulane namane niku lho. Buane niku bapak Mas sing ngertos. Oh, anu tetuwone niku. Pak ini ku. Mbak sing enten mriki griyane. Oh, enten ngandhap tapi dalane nggih niki nggih. Nggih mriki niki enten pertigaan sampean mudhun. Biar gak penasaran bagaimana asal-usul Tuwon ini, kita akan menemui dan bertanya langsung dengan sesepuh di sini, yaitu Mbah Jaiman. Mbah. Nembe ulur napa, Mbah? Oh, panen lho niku. Nembe mawon iku. Kiambakan iki.
Kuner Mbah niki. Jadi ini mbahnya baru panen kunir ya teman-teman. Tanamannya namung kunir Mas. Masalahnya mboten wonten nandur jagung telo. Nandur jagung telo niku kalah kali kethek. Napa dugi mriki Mbah? Dugi Mas. Gek mriko wau kula nggih ketemu ge ageng-ageng mriko. Jadi margi mriko Nggih. pindah-pindah mriko. Nggih. Nggih dugi nggih niku griyane padane nggih niku. Tapi mboten anu nggih Mbah. Maksudnya niku mboten ganggu dugi griyong-griyong ngoten Mbah. Nggih mboten maksudnya niku nggih golek pangan. Oh, namung pados pangan ngoten nggih. Nggih. Nggih lombok-lombok ngoten niki nggih nandur Mbah. Nandur Mas. Nggih. Oh, sing ngandhap nika. Anu niku bonces. Oh, bonces nika. Niku bonces kapre anu kangkung. Asal usule tuan niku pripun Mbah niku Mbah? Namanya desa tuan niku rumiyin niki asmane desa tuan niku dirasipun tiyang sepan niku mriki niku kasebut alas tuwa. Oh, berarti mriki niku Alas tuwa. alas tua ngoten Nggih nggih. termasuk alas tuwa nanti asmane alas tuwa. Dadi kasebute tuwon dirasipun zaman riyen niku ora. Wonten tiyang mlaku-mlaku ngoten lho dirasipun zaman biyen niku. Jadi pun dugi alas mriki asale napa? Asale meteng temen kacarane nggih. Nggih. Asale meteng niku pun tuwa. Kok dereng lair ra ngoten. Oh, berarti enten tiyang hamil ngoten nggih. Nggih, lah Pun niku- tuwa niku nggih. Nggih cara-cara gamane kacarane sok rejane jaman jenenge alas tuwa ra nggih ngoten niku mbok menawi lho ngoten niku. Ngoten. Ngoten niku cirasipun ngoten. Nggih, matur suwun Mbah, mang lanjut meleh niku. Mungkin malah mboten rampung-rampung nih. Nggih nembe lekah iki. Ngapunten niki ganggu le niki. Nggih mboten. Di sini terlihat fasilitas listrik sudah mulai memasuki tuon. Assalamualaikum. Nggih, ngene-ngene kathah niki. Nggih, kados ngoten niki. Awal di kandang malang. Dedek, umur pinten tahun niku? Niki sekawan tahun. Pun sekolah? Dereng. Dereng. Nah, mriki sekolahnya pundi? Tebih. Iki sekolahnya tebih Mas teng niku Sigitan. Sekitar niku pundi? Kali hutan pinus wau. Nggih. Terus sing ngandhap. Nggih, tesih. Nggih niku enten etan radosan niku lho. Sekolahane SDN 3 Kembang niku sing paling jelek. Pinarak mlebet mangga. Nggih. Mriki mawon. Sing eses. Nggih, nggih. Udah cepat. Ora enak jare bakule. Bakule sapa? Mbah Marni. Oh, arep golek apa le? Wah, nyuci 2000 masak yang warung. Kulo mak mau gedang ya. Tebih Mbah warunge Mbah. Apa nggih? Napa tebih no? Niku. Oh. Oh, lah niku. Nggih, kilan-kilan. Ingan-ingane napa mawon mriki? Niku enten kambing, sapi, Oh, enter lembune. enten. Nih sapinya ada 3 ya teman-teman. Nih. Gemuk-gemuk semua. Terus sama kambingnya. Nih. Ada banyak.
Di sebelah sana juga ada. Nggih. Malah ngrepotne niki. Boten. Bentar-bentar kayak namung suyo mawon nantene namung teh lho, Mas. Sing kakung merantau tiga kawan. Berarti kathah sing merantau nggih. Tapi merantau niku nek sing niki namung minggon apa sasen ngoten mboten suwe-suwe. Wangsul. Nggih kerja bangunan. Teng Jakarta napa pundi? Teng Bali nggih enten, teng Jakarta nggih enten. Teng Krisa. Teng Krisa. Oh, teng Krisa Wonogiri. Nenek. Panan dene iki, Dek. Napa niku? Oh. Damel tiambak niku. Nggih, damel piyambak. Tuwon ini berada di Dusun Ngerapah, Desa Setren, Kecamatan Slogoimo, Kabupaten Wonogiri. Pak De, pados napa niki? Oh, nggih pakan menda. Di sini kebanyakan punya peliharaan ya, seperti kambing, sapi. Ajeng dulurin apa niki, De? Kunir ramuan. Kunir. Nggih. Oh. Nah niki nggih, pun dulurin niki. Pun. Oh, tinggal panen niki. Nggih. Manen iki. Soale manen iki. Niki nyadene teng pundi? Adene ki namung teng bakul-bakul sing selak mriki ki namun. Tanaman cabai ya teman-teman. Ini banyak banget tapi masih kecil-kecil. Jadi itu nyampe bawah sana ini cabai semua.
Oke teman-teman, cukup sampai di sini dulu ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dan ikuti terus petualangan ini biar nggak ketinggalan video berikutnya.